wonten melih al mautu tamamun nikmah. Mati niku sempurnane kenikmatan. Jadi mati niku ternyata nikmat sing paling sempurna. Panjenengan teng donya niki nate ngraoske nikmat napa sing paling enak, boten wonten napa-napane dibanding nikmate mati. Mati niku nikmat sing sempurna, mergo mati niku pinanggih kalian kekasih, mati niku kepanggih kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku nek matimu api. Nggih, donga dina mo, mugi-mugi kula panjenengan niki pinaringan husnul khotimah. Para jamaah rahimakumullah, monggo salajengipun kita angen-angen dawuhe Kanjeng Nabi, wa ahbib man syi'ta fa innaka mufariquh. Seneng ana sapa wae sakarepmu. Seneng ana sapa wae sakarepmu. Tapi awakmu kudu ngerti, awakmu kudu sadar yen awakmu bakal pisah karo sing mbok senengi. Seneng bojo seneng sakarepmu. Tapi sak seneng-senengmu nang bojomu mesti bakal pisah. Seneng anak seneng sakarepmu. Tapi sak seneng-senengmu karo anakmu mesti yo bakal bisa. Seneng putu seneng sakarepmu. Tak seneng-senenge nang putu mesti bakal bisa. Seneng santri seneng sakarepmu. Tak seneng-senenge mesti bakal bisa. Seneng kiai seneng sakarepmu, sampeyan seneng aku Jadi makanya ini lamun bayangin. Nah, silahkan ungkapkan. Aku tunggu curhatmu. Kamu kan seneng sakarepmu. Tapi seneng-senengmu nang sapa wae, awakmu mesti bakal bisa. Menungso niku lho. Menungso niku akhire bisa. Tadi ketinggalan kempal, ngaten menika akhiripun mesti bisa. Mula mangkirengke. Menungso niku asline 0. Lajeng setunggal. Badhe setunggal terus kalih. Badhe kalih terus 3. Badhe 3 terus kawan. Ternyata hitungane menungso badhe 3 niku wangsul kalih melih. Badhe kalih wangsul setunggal melih. Badhe setunggal wangsul 0. Menungso niki asline ora ana 0. Asline ora ana menungso niki 0. Terus lahir ke donya rupa bayi siji. Bayi ini cilik terus ndak gede. Bareng wis gede kepingin duwe bojo. Entuk bojo siji dadi anak siji dadi nah, seneng-senenge karo bojo dolenan mawon. Akhirnya metu anake. Mbok dolenan apa? Aku ora pati cetha. Terus mbok nyapa? Metu anake. Loro dadi telu. Sampean bojo anak. Yo anak ini kawitane cilik, mundak gede. Kok enak yo kena kaya ora apa tinggi.
Pun dados 3 nggih. 1 loro pas ini. Ada kosong kok. Pun sampeyan bojo gak nyaut. Nah, anak niki kawitane cilik. Gede. Lah anak niku yen sampun gede, metu teko omah. Mangkiteni, anak niku yen wis gede, tak metu teko omah, mbuh katut bojo, mbuh katut gawean. Nggih napa nggih? Telu balik dadi loro. Mulane kathah ibu-ibu ana wong duwe anak 7 bareng pun sepuh karo nele. Aku saiki wis karo meneh karo masmu. Lah ponakanmu wis ucul dhewe-dhewe. Kari sampean karo bojo loro manten ngoten Bu, bojo sampean mati. Loro kari iki boten jamu sampean dhewe mati. Siji dadi wong sakniki kumpul bareng akhire bisa. Ayo to, wong niku sakniki kepal sareng ngeten akhire bisa. Allahumma Muhammad. Nah, kuburan sampean, kalih kuburan anak sampean niku mboten mesti kempal. Mungkin sampean pecah ten mriki ten desa Sri Martani. Lajeng dipun kubur dateng mriki. Kuburan sampean ten desa Sri Martani mriki. Boten mustahil anak sampean pejahe ten Tebing. Ten Kalimantan mriko. Dikubur ten Kalimantan. Bisa. Kok anak sampeyan kalih bojo niku lho Bu sing kumpul sak omah saben bengi. Juluk-juluk kene. Lho, ngopo ngono lho. Kuwi wae kuburane ora mesti kumpul. Mungkin sampeyan sedo ten Sri Martani mriki pun sarekake ten Sri Martani kalau kok disareke kapian dipendem. Dapuramu di sana. Pendene Sri Martani mriki. Boten menutup kemungkinan, boten mustahil bojo sampean kerjae tentok di Jakarta. Nggih. Dikubur ten mriko. Bisa. Jadi wong niku akhire bisa. Padahal rata-rata menungso termasuk masyarakat Piyungan niku kepingin saged kumpul sak keluargane, kepingin saged kumpul bojo, kumpul anak, kumpul putu, kumpul keluarga sak teruse nek saged. Nggih napa nggih? Niku watak kok. Mulane wong Jawa niku gak ada semboyan mangan gak mangan sing penting saking pengene saged kumpul terus kalian keluarga. Saking pengene kumpul keluarga. Ana wong gak ada anak sekawan niku lho digaweke omah dempet-dempet, jejer-jejer, pepet-pepetan. Enak omah cilik-cilik ya wis rapopo, sing penting kumpul sedulur. Nek ana apa-apane kuwi lho kepenak rundingan karo dulur. Ati ayem. Lawan nggih ngoten niku. Ora mung Halo. Nuwun sewu para bapak, para ibu, kula pesen dhateng panjenengan. Panjenengan nek gaweke omah
putra-putrane diusahake aja didempet-dempetke, aja dipepet-pepetke. Mboten sae ngoten niku. Sing sae ra ditebih jarakipun. Lho, dulur niku nek dempet-dempetan omahe gampang ana perkara. Perkara sithik, perkara cilik iso dadi rame. Pangapunten, zawiru wala tujawiru. Dulur niku sing sae tilik-tilikan, sambang sinambang, boten dempet-dempetan, boten pepet-pepetan, boten empet-empetan. Ngapunten, teman-teman, yen ra ditebih dalemipun niku sok ana kangene, sok ora gampang terjadi masalah. Sama nangan lho. Bu. Rata-rata masalah sing gede-gede niku mboten kalih tiyang liya. Rata-rata masalah gede niku mboten karo wong liya, tapi karo dulure. Mergo dempet-dempetan. Wong sedulure dehem ngono wae iso perasaan. Krungu dehem. Iya, barento arisan. Amer-amerke. Arisan yo akeh babar bisa. Nutup kulkas nutup banteren. Kadang ora iki karo dhewe. Wong teko pasar entuk anggur yo keponakane ora duwene. Bener